bisa krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal ento gantiku Hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya. Ora gampang napa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Ampuraken aku yen tinggal kesiramu nanging hatiku wis tututuemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu mergo kowe iso gantimu ati turun lelo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa wabah sane kembang bakal ono ning ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang hatimu lara perkara tresno bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya Ampuraken aku yen ninggal kesiramu nanging hatiku wis tututuemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal ento gantiku Mas Hadi